Lilis karo Sentem jajal ngono iso ora? Jajal. Loh, jelas bisa. Ya iso. Tapi ndi ora apik. Ora urung karuan. Wong ayu tresnamu kini Dia nyedek wong loro ngiwonengen. susah jro Lilis nyedek nyapa kowe melu-melu meneng. Kaya ora mungkin. Kowe meneng sik. Kaya ora mungkin lho. Lanang Dene iki digawe mungkin meneng. lanang kaya triplek kok kowe. Dene. Ya Awakmu Lis. ora ngerti sak. Lis, ya Lis, aja nganggep kono. Sakniki kuwi enek program sing jenenge AI utawa AI. Wajah ngene iki iso dadi ganteng. Ya nyesel aku tak mentalak-mentalake aku delok. Ya terus. Aku percaya nek ganteng. wong ayu Nah, dirubung wong loro. Ben kono ben kecewa. kinarya tombo Iya. Ayo, dalan nyedek lho. Aku ora mungkin lho. Ora